udan miring Mbak ya wis panas aku ora kulino miring iki Mas ora kulino miring ora kulino ya wis ngadeg wae ora apa-apa ya capek ayo sangine ayu mesem kowe marai lah ya wong ayu ki ngopo-opo ketok apik ayo iki mesem amben dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi wong ayu ki ngopo-ngopo pantes meneng we pantes gur besengut we ketok le ayu iya saya nek guyu ketok le gurih ya ta nek guyu gak ngerti aku rasane atiku ki dadi oli kok sakit tap-tapan tratapan ya bener tap-tapan oli ya bener nek ireng kaya ngono oh lah pring kuning boyo lali cakepane coba pring kuning boyo lali ora cakepane iki donga ora kena wis sembrono lha iki parikane pring kuning boyo lali nana ayo heeh ora wani aku wonten wat kuburan kok kok wedi rasane kaya ngono ki ora tuh pring kuning boyo lali nah nek kowe ora apa-apa ya sing nyuling sugih rejeki upamane ngono ning batinmu ora lahirmu beda kok lah nek aku padha ya sorry Wedange engko nek kerantapan para desa
matur nuwun Mama. Ya. Iki mau kesenian apa? Turangga wanita mengo. Ha iya. Jadilan reok jadil saka nglipar nduk. Oh iya, apa grupe Turangga wanita mengo. Oh iya. Mengo ki tegese wanita wis ngarani, mengo ki tegese mengo lahir batine. Oh iya. Dadi panjenengane seniman-seniman putri sing wis padha mbeksa iki mau ki atine mengo teges nek dikritik apa wae ki nampa ngono lho. Oh iya, kowe iki tak werdekke sing apik-apik mah ra trima lho, iki senengane ora kok. Diwerdekke sing elek diarani ngrendahke derajat. Wong wedok sok ngewuhke lah. Iya, kok nyemplung kolam wae kok. Heeh. Turangga iki anu sinden-sinden ansor laras. Heeh, iki mau tak bukani nganggo reok lho. Oh iya, sing mau pertama mau sing tetote gen ngono kae mau. Kae reok flash mob cara Gunung Kidulan. Oh iya, ketoke sing tengah tok sing nganggo pentul kok sing liya ora mau. Mbok nek nukokke pentul ki ya telu wong sing nari telu. Ngono. Sing tengah mau rak Mbak Yumu saka Pathuk to, Nduk? Iya. Kae ora kok nganggo pentul ning jan rupane ngono kuwi. Oh. Iya. Iya, nek saiki ya pentul wong kowe iki ora kok nuwun sewu ora kok nganggo pentul topeng ki ora, kowe iki pekne nuwun sewu lemu. Ya, dadi pasuryane ketok liamba. Nek dhisik dek isih kuru ya ora iso diarani kaya nganggo topeng pentul. Oh, Lah nek isih kuru, nek kuru ora nganggo topeng ngono lho, Nduk. Kowe iki aja menggiring opini sing ora. Sowan mrene, Nduk. Ya, ngaturake kula nuwun ngersane para warga masyarakat ing desa ya ing kalurahan Hargamulya Kapanewon Gedang Sari kene, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun, Mak. Kepareng nimbali awake dhewe. Iki ujube bersih desa rasulan. Oh iya. Adat ya Mak, adat. Nek karo tradisi bedane apa? Nek tradisi kuwi diuri-uri ning nguri-uri iki awake dhewe ora dong. Heeh. Ngopo lan tujuane apa kok rasulan kuwi kudu ditindakake? Ngopo kok bersih desa kudu ditindakake? Nek awake dhewe ora ngerti tujuane apa, kuwi ora iso diarani adat ning kuwi mung kandhek tekan tradisi. Oh ngono. Tradisi ngono ya Mak. Iya. Ning nek adat ki awake dhewe rumangsa duweni tanggung jawab tumrap wewengkone awake dhewe, tumrap bumine awake dhewe nglakoni kanthi lair lan batin, nindakake upacara adat ya sing winastan rasulan, ya sedekah bumi, ya bersih dusun, ya merti desa lan sak panunggalane kuwi dilakoni kanthi lair lan batin lan awake dhewe duweni rasa momong ndarbeni marang kabeh para warga masyarakat kuwi iso diarani adat. Oh, mula adat karo tradisi beda. Oh ya, nek sing ditindakake warga masyarakat Hargamulya bengi iki adat lho. Oh iya, mergo warga masyarakat ki padha mawas ing jati diri, ya padha pirsa iso ngemong kabeh, ya iso rukun. Wekasan padha iso ngrumangsani duweni rasa syukur. Dadi rasulan iki mujudake pangucap syukure warga masyarakat ngersani Gusti Allah. Ya, mergo entuk hasil panen sing melimpah diklumpukke dadi siji kendurene disyukurke ngersani Gusti Allah. Mula sing ditindakke warga masyarakat Hargamulya iki rasulan kelebu adat. Oh iya, matur nuwun. Kejaba saka kuwi rasul kuwi rak ngresiki Sengkala, ngresiki Sukerta, ngresiki Sesakit lan sak panunggalane to, Mak. Iya. Kuwi ora mung ngresiki bagian lair tok utawa bagian fisik tok, ora mung infrastruktur tok, ora mung dalan-dalan sing diresiki. Ya, ning morale ya dibangun. Ya. Dibangun njaba jerone, Nduk, ya saka segi masyarakat, ya saka segi kerukunan, ya terus saka segi ketentraman hati kuwi kepiye? Oh ngono, Mak. Nyatane ya Pak Lurah ya ora kurang-kurang nggone tansah mengku para warga masyarakat, ora mengku nuwun sewu nek apa ya Nalendra ki ora kok teges ha mengku ning mengku kuwi tegese nek cara desa. Ya.
cara desa kuwi urip bareng ya dilakoni bareng tegese nek kaya panjenengane Pak Lurah kene Pak Lurah Hargamulya kuwi ora ngrumangsani dumeh panjenengane kagungan derajat napa njabat sebagai lurah terus karo kawula sewiyah-wiyah ora ning kawula direngkuh. Oh iya karena panjenengane ngrumangsani iya arepe dadi lurah kuwi saurunge dadi lurah ki ya saka bagian dari rakyat iya saiki mengabdi kepada rakyat dan besok bakale ya pensiun. oh ngono Mula donga kanggo Pak Lurah. Utamane kanggo warga masyarakat, muga-muga sak pungkure nindakake adat rasulan iki warga masyarakat Kelurahan Hargamulya manggiya ayom-ayem tata titi tentrem karya basuki rahayu yuwana ya Mak. Amin. ya Para among tani among kesma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane iso dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh Allahumma amin sedaya memala saged sirna nek ketamplek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseruran bersilang musna kecocok-cocok tonggak kayu donalaya tulasawan balyon yang dalan amin. Muga-muga warga masyarakat ana sing nandang sakit nandang sukerta bar ditanggapke wayangan niki enggal diangkat penyakite mung kari sehat bagas waras lancar rezekine sehat awake Allahumma amin wong lara kuwi tambane gampang paribasan ditapel injet mampet dibrudu lengopet kingsep sawuri sarem lerem tun cepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan amin mong kari tentrem mong kari rahayu wilujeng kalir ning sambikala gemah lipah lo jinawi karta tata turta raharja amin wis dongane semono wae nek pengen luwih akeh donga iki dudu pengajian iya iki wayangan isine ya donga isine tirakat ya hiburan ya ngaturke sugeng lunggah ngersaning para lenggah Pak Suharjo saking DPRD Kabupaten Gunung Kidul rawuh matur sembah nuwun Pak Penewu rawuh matur nuwun Pak Kapolsek rawuh Pak Dan Rambil mesti Pak Lurah genah wong sing digawe iki Pak Lurah kok ya kowe iki iya Lurah Sekapan Ewon Gedang Sari rawuh ya Mak ya ketua dan anggota lembaga Sekalurahan Hargamulya ya tansah nyekseni ya Pak RT Pak RW utawa Bu utawa Mas ya sak Kalurahan Hargamulya rawuh ketua dan anggota panitia rasul tahun 2026 rawuh kabeh ya karang ya tansah siaga kok ya nduk iki duwe hajat ya miwah matur nuwun sedaya warga masyarakat sami rawuh luar biasa penonton iki kelas-kelasan lho nduk oh cara ditiketke sing ngarep dhewe iki ya regane 6 yuta ya mundur sithik mepet beteng kuwi regane ya 3 yuta ya sing dhuwur dhewe kae sing dhuwur dhewe kae 1,5 yuta lho oh iya umpama ditiketke ngono kuwi kok iya masalahe kaya ning tribun ya malah kaya ndelok sirkus hewan ngene iya ora ngono nawala akeh banget Mak ya ki salam-salam nduk iya mergo warga masyarakat sing padha mirsani iki ora mung ning sing rawuh tok ning YouTube ya padha rawuh mula supaya padha pirsa tema bengi iki ya kuwi guyub rukun panen makmur oh iya ngono matur nuwun dikancani sapa Mak awake dhewe dikancani sinden-sinden karo wiyaga-wiyaga nganggo bintang tamu nganggo oh iya ya bener apa jak-jak dhewe kowe kene ora sapa bintang tamune Mak mbahmu buyut oh iya mbahmu buyut neng saka nglipar nduk oh kowe rak ya saka nglipar tanggaku sapa Mbah Waloyo karo Mbok Suhin oh iya wis rawuh wis oh dereng to oh isih neng transit kok ya iya ya kok diaturi tindak panggung Mak saiki wae aja kesuwen iya ben panjenengane ya ndongake wong piyai tuwa kuwi tegese tuwa kuwi metu-metu wis nggawa ya ayo diaturi selak rontok pupure Mbah Waloyo sepote perahu layar Mak ya perahu layar ya Cah Kisah
ngobahke kok angele Heeh. mbok kok biasane ki lho ogelane iki ditampakkan Wis angel. Pripun, Mbah? Ora. Pripun kabare kok? Lah kuwi Nggih. alhamdulillah waras. Ora Alhamdulillah, nggih. ketak. Ngantuk mergo ndereke mbok cangik terus iki lho. Lah ngopo? Ngantuk. Ngopo kok ngantuk? kok nderekke Mbak Cangik iki ya sok melu ten pepanggungan ngeten iki napa Lah aku wis ping 8 lho karo mbok cangik iki. ya melu nang munggah panggung ngene iki Sing ping 7 iki nonton ini pisan iki. Heeh. Nggih. Iya. Kula nuwun Mbak Cangik. Monggo, Mbah, aja ngendika kula nuwun kalih kula. Lah, Kula ki nang kene ya dayoh, ngoten lho. ngoten. Ngaturke kula nuwun ngersane warga masyarakat karo Pak Lurah aja karo kula. Kula ya ya aja tamu. Lah ya dayoh. Ngono. lah nek tamu niku napa Tamu iki teko arep melu urun. oh lah nek dayoh Dayoh. Pemadang ya. Nggih. ada ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh Pak Nggih. Penewu, nggih Pak Kapolsek, Pak Danramil, Nggih. Pak Lurah, Hah? Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, para pamirsa sedaya. Nah, Nggih. muga-muga pinaringan bagas waras kalih sing sambi kala kathah rezekinipun akeh Amin. sedulure guyub rukun. Amin. sik mresane ketok cilik-cilik Lah, waduh banget ketok nyamut-nyamut lah kono ke sing kelas 1 ning dhuwur iki kelas 2 ning isor. Iki trip. kelas-kelasan Nggih. Iki aku ngelingi kene iki biyen balene ora ngene iki. harian pripun Biasa wong aku iki ngetoprak ning kene iki sasen-sasen nek ora salah seksine biyen Pak Cokro. Oh. Pak Cakro sinten Pak Cokro ki anggota dewan saiki. oh injih Mbok saiki lenggah ning ndi ra ngerti aku. Apa ora mirsani apa kuwatir tak petrokke apa piye ra ngerti aku. aku masuk kuatir Lah nek cepethokke jenengan kok kuwatir ki ngopo? Ya nggih biasane cok mboten balik mboten. desa kok apike kaya ngene Ya padha romahku yo ngene iki. Entek oh akeh. mbok yo ora ngono kowe aku ora mlebu omahmu kowe miring-miring kok isane Ono dhuwure diaspal ngisore dicor sagake gede-gede ngendi jembatan. banggane Lho malah nek ngopo-ngopo ora ngalih. Lah ning aku nek arep nang nggone jenengan parkir rekoso kok ora. Ya ora usah parkir mlaku terus wae. Oh, niate arep mandeg dolan kok. Iya. Lah mboten sah dolan nganti kok cah cilik dalang kok dolan. Yo men kok. lah ya pengalaman golek pengalaman mosok ya mdina arep dalangan ya sekali-sekali dolan Iki acarane Rasul to Mbok Cangik. Nggih. Wah aku diampirke ning gone kancaku Sinten? sinten Pak Adi Semi. Wah, Mbah Semi to. Wah, Nggih. nek aku ya Pak Adi Semi wong padha Lah ngopo? luwih meh umum Oh, wis tuwa. diampirke mriko to Diampirke disuguh. paringi apa Disuguh panganan sing enake dipangan mlumah karo mengkurep. apa Apa? kuwi bro ya Payek nek pangan miring ya babak bunyak cok cangkeme mlaku. mbok yo aja cangkem Lah mulane iya. Pak Adi Semi kuwi pripun Rasul ku lho nyuguh aku ora baen-baen. oh ya lomo kok ya piyayine Ah nggih. Toplase gede banget iki payek isine gur telu disandek-sandek. Mongko payek picak. Kok payah becak? Lho ora ana delene ora ana matane. lah niku malah nek jenengan dahar ora rekoso kok Ora. Lho gaweke wedok nganggo gelas sing ana cekelane kae. oh Gede banget. Gulane cilik. ora lah sampean jarene wis di pabrik Walah pabrik apa? pabrik gula Ora lara. Penyakit kuwi. Aku sok ngono kuwi to wis senane kok. Benere Pak Kapolsek enggak. injih Pak Penewu. Pak Penewu ndi ta iki? Oh, Wonten Jawi. ten Jawi tak kira ning Sumatera. Jawi Wonten. ki iso diarani jaba. Heeh. Ana sing diarani Jawa. Heeh. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Cangik. Nggih. Bali wah jantenan. Nggih, Mbah. Dronge kula mboten ajeng mriki. Lah ngopo? Gandeng meriang ning gandeng butuh duit yo gek rene. Mbok yo ngrumangsane awake dhewe ditimbali tekan kene iki wis matur nuwun. Ngono lho. Ngelingono biyen iku dek dereng nate dadi pepanggungan ngene iki uripmu kuwi lho. Saiki iki bersyukur. Hin, Ngopo? aku ki dadi bojomu lengko nyetyake awakku marang awakmu ki tak sokke kabeh. Nganti wingi corona, kayak aku ditawani nyambut gawe neng pabrik seminggu bayare 15 juta.
Pabrik apa, Mbah? Pabrik racun. Lho, Lah ora pabrik racun sampean ki tukang apa? Tukang ngicipi, gak aku wegah. Lah ya ora apa-apa no malah kena nggo pengalaman. Modar kok pengalaman. Mbok sing iki lek ku ngadeg iki rada pekewo. Mulane aku trimo nang kene to. Oh nek kowe rada rono lak nyilakani nek nang kene. lah kuwi engko terus wong telu kuwi engko terus do wudu neng. Ora nek kula niku pun ilang sarap sawane. Oh, ngaten. Ilang sarap sawane apa? Lho tenan lho, wis ora malati. Nek iki lek lenggah nang kene njuk kowe ngadeg nang kene. Lah ngopo? Lah ya batine ora karu-karuan nek iki. Iya. Sing dipikir wis werna-werna kok ya. Nggih. Kita rewangi. Tenan lho Mbok Cange. Lah nggih. Lengko ngingoni bojoku ki tak rewangi adol panganan. Wah, Ana pathuk kono sing panganan enake dipangan rong glethek nek Napa? ngadeg ora enak. napa? Jagung bakar. Kok karo glethek? Lah ya nek ngadeg ya babak bunyak klirunge mangget. Oh, sing diglethekke iki jagung ya. Ya iya maksud sing bakul. Mbah, jenengan ki rak prasetyane niate arep ngopeni bojo. Iya. Ki teges bojo dipakani diopeni ngono to, Mbah. Dikeki pangan. Lah kuwi enek panganan kok mah didol mbok nggo makani bojone. Lho. Lah turah. Turah. Turah kepiye? Lah tungane lha apa to meng bojoe kok njaluk apa-apa iki lho. Berat njaluk aku gah, njaluk aku suntik, njaluk aku duit, njaluk aku. Aku ki bojomu lho. Lah ya wajib ngopeni bojo kuwi kok. Wih. Nganti kok sedulur lah gur bojo lho lah ngopo. Lah kok biar kok dedak ngepek aku ayo. Ora tak pek kowe malah pangan codot. Oh padake panganan, padake wowoan. Ora. Lah sepuh kok lho Wong semene iki codote sepira coba? Ora eneng sing codot doyan kowe iki. Kandhane yo. Aja nyepelekke codot kowe. Kalau kae arep padu apa piye Mbah Waluya kae kalau? Kae dalange mau bengi kae. Oh sing kae ta dalang bengi. Sing ngedram kae to. Nggih Pak Sulis. Pak Sule. Elok Brojo. tenan. Kowe dalang sewengi ora meneng. Lah nek jenenge dalang niku nggih sewengi mboten meneng. Apa ya? Nggih. Iya. Nggih. Donga sampun katur, Mbah. Nggih. Iya. Enten nawala. Oh. Nggih. Nyuwun kutut manggung dipun jenggelengaken. Waduh, Iya. kalajengaken jula-juli saking Pak Fajar Bamuskal Hargomulya. Sekedhap Pak niki maksudnya caping gunung napa kutut manggung niki, Pak? Nggih to caping gunung to? Nek kutut manggung ditibangi jula-juli iki kutute ketiban apa? Lah iya. Nggih, mangke sedikane karepe ngoten niku. Terus saking Pak Supri juragane mie ayam. Nggih. Nyuwun lagune Podang Kuning pun bawani. Ya, dititipkan apa iki? Untuk pelanggan setia, mau matur sembah nuwun. Wis nyawer akeh mak. Iki ya saking Pak Maryono Depok nyuwun langgam Gunung Kidul Handayani kagem Bapak Lurah Sumaryanto ugi Kang Mas kula Surata lan keluarga besar Dusun Suruh matur nuwun pun transfer 300 iki. Nyuwun saking rombongan Boto Baturna Wonogiri nyuwun lagune Mars PKK. Oh ya, diaturke. Iya. Mars PKK. Kuwi viral tenan kok kuwi. Iya. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbok Cangik, salam kagem Mansur laras mugi sedaya lancar, sukses. Amin. Nyuwun lancaran bersih desa saking Bu Wiwik Sri Rezeki Temanggung. Oh iya. Akeh banget iki, Mbah. Heeh. Ki ana meneh. DPC PSI Gedang Sari Partai Solidaritas Indonesia nyuwun lagu Kitir Sumilir kagem warga masyarakat Kalurahan Hargomulya. Oh iya. Diaturke engko. Wah, udan rezeki matur nuwun. Oh, saking Pak Tukino Bentar, Irasari, Ikatan Anak Rantau Gedang Sari, salam untuk semua warga Gedang Sari dimanapun berada, khususnya warga Hargomulya yang sedang merayakan bersih desa. Semoga hasil tani dan hasil pekerjaan yang lain tambah berkah, amin. Ya. Matur nuwun. Lagunya nderek Mas Dalang. Oh iya. Karyane sapa kuwi lagu judule kuwi? Mbuh. Lagune judule nderek Mas Dalang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng Kidalang Yusuf Ansor sak rombongan awit wekdalipun anak kula arkan kepareng nderek pentas ing dalu punika mugi-mugi acara ing dalu punika lancar mboten wonten nelangan setunggal punapa amin. Amin. Selamat ingkang nanggap, selamat ingkang ditanggap, selamat ingkang mirsani tanggapan amin. Sepisan malih kula atas nama saking tiyang sepuhipun arkan ngaturaken agunging panuwun amin. Ya Allah.
Matur nuwun. Kedurenan. Dipinangkan isik mboko siji, Mbah. Ya Ya. apa bareng nang rada di rumah. Lah iya. Ingkang pundi rumiyin? Caping Gunung Sikik saking pemerintah kelurahan. Ben dikancani karo Mbak Villa. Mangga. Ya. Ya. Ben sing ngendang fit awake. Ya. Hubungane apa? Sing ngendang yagi bar ya gara-gara bar ketemu jenengan mambengi kuwi. Iki nduk. Ngene, Nduk, ya. Jeng. Monggo. Kok mak kuek. Sugeng dalu, Kong. Sugeng dalu no, Cahayu. Waduh, Uti. Iya, sugeng dalu nduk Cahayu. Celuk Mbah Kong karo Mbah Uti ngono ya, Mbak. Nggih lan cocok Lah nggih pun mangun to. Lah nggih cocok nek dadi putuku iki. Lah nggih. Aku karo bojoku iki cara Cinane ra ana margane dhewe-dhewe. Heeh. Nek Cina ki ra ana marga Lung, ana marga Li. Heeh. Aku iki margaku karo Suhin ki aku margane Nggi, Suhin, Lani. Dadi nek metu barang ki Gilani ngono kae. Tak kira nek marga satwa, Mbah. Iya. Caping gunung Caping bawani jengglengke. Ya, nggone sak enenge Mbah kok mepet to Yanti ora apa-apa le jenggleng. Oh, mbak iya. Saben bengi. Nek Ayo. iki ya aku percaya nek bojoku ora mungkin. Ayo. Wong caping gunung kok ora mungkin piye to? Nyawa. Ayo, Mbah. Disehake awake. Lah kok gur kok angkat Lah kok sithik. gur mak plekenyi. Lah kok nek aku banter-banter nyampluk sing lungguh kira ya mesti aku. Ora apa-apa, kun kata sampluk ora apa-apa kok kuwi. Pun biasa nih. Lah sing go nyampluk kuwi sing lorok lek ayo. Amung tangane kok lara ku nyampluk. Yen memajang mung karo Tulung tak gendang. janur kuning. Sangine ayu mesem we marai. Lah ya wong ayu ki ngopo-opo ketok apik. Ayo iki mesem. Ambet dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi. Wong ayu ki ngopo-ngopo pantes, meneng we pantes. Gur besengut we ketok le ayu. Iya. Saya nek guyu ketok le gurih, ya ta. Lah iki guyu gak ngerti aku rasane atiku ki dadi oli. Kok sakit? Tap-tapan. Tratapan. Ya bener. Tap-tapan oli. Ya bener nek ireng kaya ngono. Lah ora Oh lah. ireng ki malah apik ya, Nduk ya. Ya. Biyen dek Biasane dalane ya piye? biyen dek dalane putih kene iki lemah kene iki semeter ming 15.000. Bareng dalane ireng ki 1,5 juta regane. Malarang nggih. Oh dadi nek ireng ki mesti apik ta. Apik wae. Dadi aja insecure nek ireng ki, Mbak Villa. Disyukuri. Ireng ki mah apik ya. Heeh. Lambine wae ireng. Ireng yang sangat ireng. Timbangane putih kabeh. Ayo. Idih ireng. Ya. Kembang wae waton guna Sik ki mau Ora sah nyawang karo akungmu. Sik. Baleni Lah nggih, kan baleni anggere nggih. nyuwara nyawang karo akung. Marai grogi lho niku Uti. Mbak, aja kepengaruh sing nyaron to sampeyan. Sing nyaran sing ndi? Dobleh, Teblek kencana. dobleh kencana ki. Baleni nggih. Wae rasah wis jupuk wong. Ah. Iya. Kayak pacitan wae. Oh, langsung nggih.
Nggih. Lara ta, Pak? Ora ya meng rada pegel sithik. Ayo. Mbah, nek ben sehat, ki jenengan ki seminggu pisan. Ora ketang saben dina Jumat sore apa Minggu sore ngono ki senam zumba. Senam zumba. Ben ajet Senam zumba. bekas waras. Senam zumba yo. Senam zumba ki sing nganggo tank top terus pokoknya pakaiane iki sing sithik lho nek piyai Kakung ora apa-apa ben keringete. Isin nek niku. Lah ngopo isin? Wah kebak tato niku awake. Panu to. Manu apa to? Malah sampean kok ya nyethake. Lah kae apa putih kae? Benah kadas ngono kok. Oh, wis mundhak dadi kadas maune panu. Iya. Panas udan. Wah, bajekno bener sing nyaran kuwi. Tak tengeri mesti kae sing wiwiti kan juang. Heeh. Prau layar kok jijiru lho Patmo. Panas udan. Panas udan. Miring, Mbak. Ya wis. Panas. Aku ora kulino miring iki, Mas. Ora kulino miring. Ora kulino e. Ya wis ngadeg wae ora apa-apa ya. Capek, ayo. Capek gunung. Ya, jula-juli. Ya. Kudu apik. Ana yuyu nang jeron blumbang kae tekek nang dhuwur wewungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi rak mengko janan. Ya, pring kuning Boyolali cakepane coba. Pring kuning Boyolali Ora cakepane. iki donga, Eh? ora kena wis sembrono. Lha kuwi iki parikane pring kuning Boyolali. Nana. Ayo. Ayo. Ora wani aku wonten wak kuburan kok. Kok wedi Mas. Kaya ngono iki ora tuh. Pring kuning Boyolali. Nah nek kowe ora apa-apa ya. Sing nyuling sugih rejeki upamane ngono. Ning batinmu ora lairmu beda kok. Lah nek aku padha ya sorry. Ya syukur. Ya Mas. Saya aja tekan Wonosari warga harga mulya sugih rejeki. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun karsa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sampeyan. Nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lekarake rakyat mesti lurus datar arang karo masyarakat gede cilik ramah-tamah contone lurah kene desane Kemaripan. Nuwun sewu Pak Polisi le nyambut gawe tenan ala kudu hati-hati ora
donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin mung sampeyan kula dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya paribasan mampir sore mati mobil anyar ra iso mikir wong neng ana dulur ra ana tempat parkir Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil mengkari kurang Pak Duko. Nggih. Saya apa sing dadi Pak Duko pancene esuk ra kruthukan gawe laro. Wong wis dipunjung kono kene gone 2000. Ning jam 5 sore mumet muter golek butuh. Nek saiki usume panen kacang. Panene seneng mergane pirang-pirang. Oh lha nggih. Nek wis garing kena digoreng tinggo ampiang nek didol larang kena tinggo nyarutang. Oh nek wis sampean. Nek ana kuwi aku wae. Heeh, nek liyane ya mboten. Ana meneh sing panen dhelik. Lah napa? Kena digoreng, kena digawe tempe. Oh. Nek wis garing digebuk akeh hasile. Nek wis didol dadi dhuwit tinggo cukup keluargane. Nek panen sebut apa, Mbah? Ana meneh sing panen sebut ora tau bungah ulate selalu besengut. Oh. Kadang-kadang mengkel, kadang-kadang ngungkut. Apa-apa mesti diawut-awut. Apik. Apik lah dicet. Nek panen jagung. Abad meneh sing panen jagung. Mengkari babat ora perlu diitung. Nek ngundung ana sawah ana gunung. Nek wis didol kena tinggo tuku sarung. Jagung Panen telo. men panen yo men. Lah kowe. Pariane piye nek panen telo kuwi? Ana meneh sing panen telo. Monggo saiki sekilo ya duwe rega. Nek wis dadi diwul kena nggo ganti sego, iso dipangan cukup kabeh sak keluarga. Apik. Pandani bar dicet kok ngayal. Iya. Nadyan sego. Ayo. Engko nek ngelih engko dilongkas. Nah, iya. Ya Mbak Bella. Nadyan wadon Aswara Awet sewu nggih Pak nggih.
wis ora iso dingonokke Mbah ngene jenengan. Sakniki pun demes kok iki. Oh pun demes. Bar gedusur. Mergo kedusur. Waduh. Tenan apa Mbah? Ora. Oh. Iya. Sekar bisa. Apa? Lagi. Gelontang. Lagi. Gelontang. Dhuwur para biasa. Sampun Mbak Bella matur nuwun wajan piyai lipene jan wah iya. Heeh. Aku semelang nek ngunjuk nggon gelas ngono nek keri nang gelas Mbah lambene Mbah. Iya. Nek masang idep ku ya kaya denok kuwi lho. Apik kuwi. Lah aku ki kurang. Pasang idep mau genah kualik ngono kok. Lah iki mripatku ora patek normal lho sing iki. Lah wong nganggo idep kuri loro kok 8 dipasang kabeh lah kaya kelilipan kelut mah. Karepku ki men ketok padang ngono lho. Barang ning bayan yo mengalami idak-idak pacitan. Iya. Oh kok. Lah ya wis tuwa Mbah, wis sepuh amit sewu, pun sepuh Kula niku nyen. nggih ngrumangsani. Nggih. Wong tunggale ya wis ditebaske. Tebaske nek kaya kowe iki ora nek sing ngenyang. Lah tuwa kuwi malu Lek. Oh, pelem maksudnya. Pun sami sepuh niku pumungkari semeleh atine. Lah nggih. Wong piyai sepuh ilat sepuh ilat tuwa ki sok klera-kleru. Lah kuwi. Kadang kala nyun sewu nggo ngendika ki sok tutuke sok nyantol lambung. Dadi Apa? nyantol lambung. Lah kok iso? Sing nyantol lambung apa? Tutuk. Oh. Tutuk. Nggih. Jenengan mirenge apa? Nah, iki ana apa? Apa? Podang kuning, podang kuning. Podang kuning. Sapa Tembangke. pimpinannya nih? Ya. Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Oh iya. Sepote esuk awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek isih tak sayang. Mobang meter anggon. Ayo Mbak. Terus.
sepote. Lho. Sepot kok duwane pol ngene iki. Dawa iku ora sepot ning sepur. Iya. Sepur iki. Sepot. Ora sepot ning sepot. Saking dawane. Saking. Iya. Apa arep apa? Panganan ngono. Iya. Bawa tembange apa, Mak? Iki nembang saka Pak Cokro wis paring dawuh, Mbah. Apa niku? Yo, wis nyawer guyokan glo. Wah, 500. Iya. Derek Mangayu Bagyo Bersih Desa Harga Mulya. Ya. Mugi-mugi kanthi Bersih Desa menika ndadosaken masyarakat guyub rukun, murah sandang pangan, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Nyuwun Jula-juli sampun wau. Ya. Kalian sesideman. Oh ya, ya. Pun wingi. Wi mambengi seje dalang ya, Mbah. Melu aku ya urung dionekke ya dionekke saiki ora. Iya. Ben diaturke wong loro, Mbah. Nggih. Bawani wong loro bareng. Ya genten. Salah siji kok. Salah siji. Heeh. Suhin. Nah. Ayo. Yo Mbak Yoga. Walu ya. Karo bojone kok jangkar padake. Wantil sisan kok. Nyun ngapunten Den, kula niku wau kesupen. Lah saking ketebian niku jenengan cek num kaya dadi tak undang walu ya. Lah aku ki kok kadoan ketono aku klomot kencur. Kok kelomot kencur ngopo? Lah masih bau kencur. Monggo. Kek lugo. Heeh. Wiwitane ya, Mbak. Wiwitane anderek sang pekik Priya. Ngoyo.
entuk nakal ya. Makku cilik ki ngomong. Oleh budaya Ya, kentenan Mbak Yanti, Mbak. sowan menyang kutha gedhe Yo Mbak Yoga Genti. Ya. Mbak Yoga ki kesel kok ya. Mbah. Dikancani putumu Mbak Yoga kuwi. Wonge bar main poli kok. Yo. kapan lho yoga main poli kapan Wingine bengi saurunge wayangan Pak Bronjong. ya iso nyemes Iso. jago padake Lah iya. Nyemes ora kenen munine bluk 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 bluk. kok iso Ambuh. sik muni apane Ora gugah kremi turu kaya. Semono kok kremi. Ya kremo. aja nakal lho ya Ora su. Kok su? Lah jenengmu Suhin to. Ayo. ya ora dicomot ngarep dhewe Ayo hin ngono kok ya. Nah, aku walu ya dudang wala iki wis Suhin tak undang su kok nesu. Ya ora apa-apa. Ini bendera terus yung bendera terus kayung ya. Ngapa to? Ngapa to iki? ngentut Ono ramune kok krungu kok iki. Pak Mas Mojo Ayo Ti. kok aku nirokke tenan lho iki Ora apa-apa kuwi cengkok. selendang kuning Kok sakit. kang saking Ngapa ya, Mbak? Nek ora wong bawa suaramu mau. Lah. Wong lindur. Wong lindur mah ora nyuwara kok. Wong lindur ki mengkala mangsane sok. Ngono kuwi sokan kok aturan. Kaya bojoku nglindur. Ngapa? Ora sida. Gak iya. tanganmu ra klawean Ngopo to? nyenggol Ya sak mundur nek ora kesenggol menan dasare masang-masang kowe iki. Heeh. swara kurang prawana Ning ning wasesna ngungro Nek Zeno mi nyuwara kowe yo apik. Tori iki dukuh lho Mbah. Ya ya kedhep kowe apik. Ya nggih. Dukuh ki ora dukuh undang-undangane. Lah pripun? Kepala daerah tingkat 5. kok sakit Wih. Saiki ganti kuwi to apa jenenge? RT ya kepala daerah tingkat 7. Heeh. lah kok dhuwur men Takono Pak Camat atau Pak Penewu nek ora percaya sesuk. Nggih to Pak Kapolsek sesuk niku Pak RT niku kepala daerah tingkat 7. Weh. bayare akeh dhewe Ya ora malah sethithik nek tingkat 7 kok. Kaya geden. Ayo tindak cak noleh nyuwara ndak. lah kok ndak urung Yanti lho biasane kan dikode aku ki kudu niki Ora dikode. Dikode. di apa Dikode. Dikopiok. Eh, Heeh. kaya kopi wae Ah kopi ora dikopiok. Aduh mentekan kopi. Ya ya ora kemekelen malah hilang suaramu kok. Angung romarang bendara Diasule senjong ya. Diasulestyo pijer ngincangake alis Ki ditibake terus tak tundang langsung grupake. Oh iya, ben cepet ya, Mak. Iya. Mbak Yoga ki nek ngadeg kesuwen ki sok kumat. Kumat apane? Heeh, ya. terus tresno sesida
Urung. Wis. Lah wis banter. Lah wis ya. Wah, kowe iki karepmu angger krungu krasa ngrasake banter kok anggepe Biasane rampung ya, Ga. kowe iki nandhake nek wong pengkuh lahir batine jejeg staminane. Oh no. Banter ki ora mesti rampung. Iya. Ya. Luwih becik patenanmu Jatahe Mbak Yoga dilanggam irama loro. Ya, nek jatahe Mbak Yanti sing dangdut. Oh ya. Ya. lewat kintanging alismu Ya Mbak. mongko aku sangono kanayan bocah aku Telangku dulu tak dangdutke terus masuke ompake garap dikendangi Banyuwangen. Oh ya. urip ana kutha Kaya ngelingake Siwana aku
nuwun. Nek do bali, awas. Bali. Nggih. Ah. Nek nglangkai gogek iso dadi gathot kuwi engko. Iya. Awas. Apa saking panase udara mu piye kok iso dadi gathot ngono. Kerantapen. Mboten. Nggih, niki wau sedaya sampun pun sentikani. Sing ngomong sapa nek sedaya? Sedaya ingkang sampun. Sebagian. Nah, bener sedaya ingkang sampun. Ah, iya. Iya. Dari Melon Pokarya nyuwun lagune Roro Jonggrang. Dari Ata Chicken Gedang Sari nyuwun sambel kemangi. Iya. Sambel kemangi dipinangkani, Mak. Iya. Sapa sentikani? Mbah. Andinge Mbak Yoga. Oh iya. Kowe wis ngerampok cengkaruk saka ngomah kowe mau. Iya. Sabar. Iya. Iki to. Sing tengah niki to. Mbak Via. Oh iya. Kabul penuwunmu. Ya. Ayo, Drembambok ayo. Dadak ngisi radiator sik. Ora apa-apa. Heeh. Ya. Ya. Ngadeka, Mbak, ora usah nganggo spot. Ayo. Wis. Piye ora disepoti? Gelem ora? Antil san ora? Malah Liyane do disepoti kabeh kok aku ora. Sabar nak, sabar. Ngono e nesu. Lah liyane ki ora dipegat, kowe dipegat dhewe kowe ya trima, ngono. Iya men, berarti kudune spesial aku. Ah, spesial ora. Ayo. Ora saleman. Ya. Ayo. Piye iki? Was. Ya. Non, Ana sing nggih. Nyempluke pertanda nek makmur uripe kok. Nggih, makmur niki. Dadi wis ladenono men ora rame. nggih. Sambel kemangi. Ya. Polahmu sing dijagake polahmu iso nganti ora Kene polah. iki nak sing polahe rada jembar Oh kene. nggih, amit nggih Budhe. Dek simbah tak pindah ana kae. Nek nyuwuni dipalilah karo piyai sepuh ki ngene. Amit Budhe nyuwun sewu kula tak nembang jenengan lenggah. Karena jenengan lenggah mungkin jenengan disuda 350 ngono. Ah ngoten niku. Ora melu Halus nembang. kok dadi kari dhewe mlenyek. Lah yo nek marah disuda ayo nembang bareng piyai loro. Lah ngoten. Milih pundi? Pilih ora disuda nak. Oh nggih. Aku tak bedake. Sambel kemangi, Mak. Ya. Pak Parjo amit nggih Pak Parjo. Ya aku tilas calon maratuwa. Ya apa to? Ora percaya. Ngopo to? Amit nggih Pak. Wis le amit ki wis. Lah jare mantan calon maratuwa. Aku nek nyawang ame sewu pasuriyane Nggih. piyai kaya bak pao ya, Pak. Lah iya. Kok bak pau? Kaya bunder-bunder piye. Lah sing bunter ora ming raine. Oh gitu. Sambel kemangi bunter ya ana ya. Iya. Kok ora dibacotke iki piye to, Sob? Ya. Iki senengane nek omong sepotong-sepotong. Lah nggih to kan nanggung nggih, Mbah. Yo, sambel kemangi. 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 Ya Mas Mojo.
matur nuwun. Matur sembah nuwun. Diparingi Joko pripun? ketan karo atusan ki terane gur samak. Kok sama pripun? Lah jero Lah predulunge ki mau. nek ceduluk iki 2000 10.000 5.000. Lho ora Amen apa-apa. ketok akeh kok ya. Heeh, sing samake 100 barang iku samak wae. Sing berkah ki malah sing 1000 karo 2000 kuwi, Mbak. Kok iso? Lah yo kuwi kok nggeret liyane kuwi kok. Ora ngoten. Iya, iya. Leres. Nggih. Sampun matur nuwun. Sampun pun tembangake. Nggih. Ya, wonten pamundutan. Apa, Mak? Sri Huning saking Pak Wagina sing daleme ning Tambun Bekasi ning panjenengane iki tabone biyen lare dusun Jatirejo Hargamulya kene, Mbah. Ya, mongko iki wis transfer sak yuta. Oh ya. Mbak ini kan kok ketoke pengen minangkani. Nah, mboten napa-napa. Iya. Karang sak yuta iki. Krungu dhuwit sak yuta kok. Mongko kowe iki wis sugih apa ora? Kene ngadeg kene. Iya. Kene wae ora kono. Lah ya kono. Ya sampean ke kene wae. Lah yo. Heeh, nek nang kene malah dadi kasus ya, Mbah. Ya ora ya dadi perkara. Lah ya perkara sing jalari kasus. Ya. Nah, Lagune minangkani pamundutan jane Bapak Pak Sinten? Wagina. Pak Pak Wagina. Wagina. Sugeng dalu Mbak Nika. Nggih, sugeng dalu buli mbok bucange. Nggih. Kalih busuhin Mbak niki busuhin di piye carane? Busuhin monggo. Ketoke ora kuat jumeneng. Mboten kula ngajeng nyawang anak kula wedok niki lho. Lah pripun? Lah nggih, coba goyangmu aku ngono mah. Nek bocah kaya ngene iki coba kepi alemen bapakmu. Nek cah nom cah cilik barang iki munggah meja iki apik wae pantes anake dhewe cilik kae munggah meja ora klamben ora celonoan malah dialem. Lah iya, lah nek Coba wong tuwa ora goneng pakem. Monggo. Nek wong tuwa, nek wong enom kaya Mbak Niken ngono kuwi piye? Ora Aku sah. munggah meja pantut, Mbah. Patut wae munggah ngendi. Iya. Nggih. Sinebut. Oh ya, ben bawani Mamak Suhin. Oh ya. Nadyan Sik. Sri Uning. Sri Uning. Lah kene masih nebut. Iki yo sakepane pantes Nadyan Sri Uning. Lah ya ora. Lah jare lara ra mondok. Ya bener kok kowe. Sinebut. Sinebut. Sinebut pahlawan putri. Nawala. Sugeng kepanggih kalih grup Ansor Laras Mas Yusuf saombong rombongan. Nggih. Nderek mirsani lewat streaming Mas Dalang kalih Mbah Waloyo Busuhin nyuwun tembange Rengu. Saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Oh ya. Sri Uning Mustika Tuban. Surane bojoku isih empuk Saya enak ya, Mbah. Bartikum. Putra Kanjeng Suralawe. Engko tekan omah takon, "Piye lek Kubawa? Piye lek Kubawa? Apik ora? Piye lek Kubawa?" Aku. Lah jenenge bojo iki ditarani ya lumrah. Engko wong Jenengan jawab piye? telek aku ya krungu. Ayo bojo ki butuh kasih sayang. Gitu. Salah sijine validasi, suarane dialem, Butuh ngono. dipuji. Butuh dialem kuwi semangat kanggone bojo. Ngono kok. Dong ora. Bingung arep Aku ki sing wis nganyarke. nglakoni bola-bali ora iso ngomong ngono kok kurang nglakoni kok iso ngomong ngono. Motivasi ya, Mbah. Arep mati kek. Wedok ki dialeme wis seneng. Wong wedok dialem wis seneng. Lah bojoku ki tak alem malah nyilakani. Lah ngopo? Jangan bayem bening tak alem segere lemu jangan bayem. Lah bendino malah diamtem bayem aku. Brondoli. Ayo. Bacana Badhe request langgam ati kesiksa utawi pring kuning kula tujaken kagem rencang-rencang grup pemburu apa wayang
wonten ing Ciledug Tangerang. Nah, saking kula Pak Joko kupu-kupu jantan. Ya. Diaturke engko. Bebela Wiratmaya Katur Bapak Dalang. Oh inggih nak inggih nak. Sekula nyuwun tembangipun Sri Kumenyar kalian Kutut Manggung dipun bawani ya ngagem senggaan saking warga Jambon mbahipun Pak Rohadi ya kagem para pamirsa sedaya matur sembah nuwun. Wis nyawer. Wis ki wis nyawer akeh banget ki, Mbak. Kes 200.000. Alhamdulillah. Heeh. jumlahe 4 Kersa Mbah, duit kersa. Kersa Mbah. Aku ora arep wangsulan genah kleru kok. Ora. Tak kersa duit ora. Lah ya nek wong urip ya kersa wae. Nah, ya kerja ben entuk duit ngono. Tenan to. Aku wis ngerti nek arep ngono kuwi. Sakit lho mulakno ora PHP. semaur to Apa? Sapa sing PHP? Lah ngono kuwi mau. Loh, aku ngomong apa nyatane? Nek pengen entuk duit, kerja to Des? Kerja, betul. Rasional. Kuwi males aku wingi. lah kepiye wingi Aku nek ngene Yusuf anu Piye? anu Mas Yusuf wis tanggal 23 Agustus iso ora anu selo Pak De ya nggih istirahat aku yo Tadi balas dendam. 23 Agustus ta. Kuwi rak wingi sampean nek kok aku dina Rebo. Lah dina Kamis wingi panitia mara ning omah nyorek jadwale tanggal 23 Agustus. ngono kuwi to Heeh. wis kok dongaku Ra wae. tan wurung srioning Sik kuwi kok malah dandan kuwi Malah ngopo nukang iki ngopo lho kuwi iki? masa kok golek gawean to ya gelut ya gelut nek ora usah nganggo gorok aja cemburu pekne disawer mau. Wong ya tunggu ya dibagi kok. gugur Dadi kusum melu kowe melu pipil ya wes terus. kusumaning bangsa Sri uning mustika tupen ya, Mbak. Niki digarap napa? Non? Digarap langgam napa Di saken? langgam riyen. Oh, ngeten. Lajeng mlebet dateng Jatilan nggih, Mbak. Oh injih. terus kok keri dhewe Sri Uning pop Pop nggih. Jatilan wong pun dibetake barongan, Mbak. di Nika Barongan. Baru ya niku ora nganggo barungan wis wajahe Wis serem. persis kok. barongan dasku apa Ora kena nesu. nesu piye to nang dasku dhewe kan nesu Ya ndase dhewe bebas ya, Mbak. iya dasku dhewe kok lak kejaba nek dase wong liya arep ngono ndasmu ngono e kok. oh aturan Mas aturan Oh nggih, Mbak. Nggih. Oh, Mas Pinto pengen buka rebab. Oh, monggo nggih. Ngacung lho, aku rak ya pengertian to. Heeh, Mbak. Kae bareng ngombe intunal entek petang ngemplek. Iya. Monggo, Mas Pinto. Wis kae jenengan wae, Mbak. iya Lah mengke gelo. Ora, ya busuhin sing sepuh ora nguciwani, ngono to, Mbak. Sreoning mustika tuben labet tresna kaya bati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anandang ganti
iki sawerane sak yuta lho saka Pak Wagina. Matur suwun Pak Wagina. Mula kudu dipinangani kanthi maksimal. Ki nyong sing 500 tak dumke sik. Ya. Domke sapa sinden? Heeh. Sindene 7 iki. Ditulis. Nabung Pak Yusuf ngono. Lho ki pribadi jenenge. Wah, lho. Kok ya. Merah iki bagian dari saweran sak yuta iki 500 tak nehke nyoto. Saweran itu dikumpulkan jadi satu. Ya wis ora sida, engko tak klumpukne sik nek ngono. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Wagina, mugi dados berkah kagem panjenengan Pak Wagina. Amin. Lancar rezekine Pak Wagina. Amin. Ya, asli kene piyaine. Ya. Ngopo Mbah pengen? Ora. Pengen nek pengen duit lawas apa duit saiki Mbah? Ora pengen lawas, ora pengen saiki. Aku jat mutong ta. Mutong lah kena dioklek-oklek. Weh, Mbah. Mbah. Titenane wong ki nek ora kepengin duwe duit ki wis jeleh urip. Nah, Titenan. kaya wis mlokro ngoten. Wis ora Jenengane semangat. saya pengen duit, Mbak. Aku ki nek duit ora butuh nek ora tekne arep bebayar ora. Oh. Lah duit iki umume ya nggo bayar. Gue enak sing nggo kerokan kok. Ya bener ya. Tresnane Mabur. Matur nuwun. Sampun. Nyawang wis disendikani. Nggih, enten WhatsApp nah. Napa niku? Saka panjenengane Pak Lurah. Nyuwun gugur gunung kalian gubuk asmara. Lagu punika kagem sedaya miyarsa, spesial kagem sedaya panitia dan Mas Bendol mugi saged kagem jampi saya. Pak Lurah, Pak Sumaryanto. Kowe sendikani. Gugur gunung. Ya.
Ning dianu sikik Mbah, saka lancaran bersih desa sik. Oh nggih. Semplungke gugur gunung. Nggih. Dibawani Dipun bawani Pak Pak Parjo ngadeg Parjo. madhep penonton le bawa. Ayo Pak Parjo. Pak Parjo monggo. Ngadeg karo ngene iki Pak Parjo, dekep iki. Ngapuran sang. Kok yo dadak marahi wong. Ora apa-apa, sing formal kaya nek lomba mau copat. Ya. Iki malah maca 7. Monggo. Ayo, jan ya. Wis sepuh. Pak Parjo ki isih enom jane nduk karena ya bendina ki nguplek-uplek sapi. Kesengkan. Hah? Kesengkan. Kesengkan. Heeh. Nggih, nggih. Maca anu Kenapa niki? ngarep-ngarep kebrongot. Monggo. Bawa. Bawa. Nggih. Marep mrono, Pak. Marep mriko penonton iki nang kono. Kamerane kono. Apaan? Ayo. Apaan iku Lambuh. Iki aja ngrusuhi ta. Lah takone kapan iku, Lam? Apan? Oh. dadi kewajiban baku bareng jejer Mbah Waloyo kok persis. Iya. Kaya pinten gusen. jambe sinigar. Heeh. Sak karepmu lah. Ayo nyedak to Mbah, nyedak to Mbah. Men Ora ndak keselenget. as. Ora gorek wonge. Ya tanya. Heeh. Hati-hati lho iki kok ambruk lho sampean kok. Ayo. Ayo bersih desa mureh adoh sukar sakit Suarane apik. Nggih. Ning pas muni suker kok ngeti aku ki lho. Ayo njubuhke kahanan kok ora. Iya. Suker iki. Ya. Glia Anglia pandang karya Joget ora? Ora apa-apa joget. Oh
Wis diaturke, Mbah. Nggih. Ya. Pelok barang di saiki diwalik slendro. Heeh. Mbak Bella ben nembang meneh ya, Mbak. Nggih, siap. Ketoke jenengan seneng nek sing nembang iki. Wah, kabeh iki seneng wong iki putuku kabeh kok. Kene Nduk, yo ngadeg kene Nduk ayo. Sepote apa? Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora moga aku sing nandang kasmaran. Kancan kondo prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wane kaboyong. Rara kanggoku Kok iso? Kang Mas Prabu Obat-obat kowe pancen wanita barat. Kowe ora ngerti yen bandung kono lanange jaket. Iki putra ratu pengging Prabu Tamarmoyo. Aku duwe aji sakti Batamasa. Manut toson podo garempo. Saka Bandung aku Sandi sewu sewangi kudu dadi Ya jongra apa domonmu tak nuruti. Iki mau sepote. sepote. Ya lagune apa? Delalah pancen ya nek sing ngersake lagune Rara Jonggrang. Terus? Lagune sing disuwun Pak Lurah. Nah. Apa Gubuk Asmara? Heeh. Bacotke. Asmara. Bacotke Kitir Sumilir, Mbak. Oke. Molak-malik Mas. Loh, medley larase Medley. malik ora apa-apa. Ya, medley iki ana kepanjangane. Apa kuwi? Manut udele dhewe. Manut udele dhewe-dhewe. Heeh. Medley kok manut. Medley iki ya medley. Kok sing dinut kok udel? Nah ya pancen kono ki sing gampang dinut. Ya ya. Heeh. Heeh. Langsung mawon nggih. Langsung. Ya. Ya. Yen liwat aku kelingan bebae tapi yen tak Ayo ayo. nengek saja kebak tulisan Oh ya. Hop. kasih Sik, ye sing ngendang bathang ki ora tanggap. Ora peka karo sing putri lho ora. njaluk ditutu-tutui sih Oh, njok. senengane Dikapake? ditutui Diduwi. ditutui ya teles no Mas kok Ah. pedes. Yo Iya. kayak rak duduk jangan lupa sing teles rak duduk jangan bening. Ya. Jenenge Gubuk Asmara. Ah, ngene. Aku Ku
kaya ngelingake Kukuh gawe kecita wayah nganti dadan cengkoke jan piye sing ngendang ki kok wis sewengi wis kendangane kemrutuk Kemerutuk kaya jagung utah ngene. ki mau ra sida medle Mas ya bar iki tetep bar itu iki. gubuk asmara niki pindho ben supaya resep heeh Masuk biasane pisan. 1 kali gratis 1 ora Ora kuwi gubuke jejer loro. jejer loro Dadi berkene pindah. njok kene ngene ya Gandeng neng gubuk sing siji ki kruyuk semut terus pindah neng sing siji. lha apa ora nganggo kloso Hah? apa ora nganggo kloso Lah karang ming neng alas ki sangune ya ming wedang tok kok ya ora nganggo kloso barang kok. Nganggo gedhe pe. Iya. Ya ya. Dik. Ya ming kerdus kuwi kok ora nganggo kloso. Ya. Sedetan sajroning aku kowe dadi karepku Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Angenku ngambara alam Mekro ngitung lintang sesula padang rambut Tangkleki yang mangiti si bangsa rina
sekar mekar ing ora kaya jangkar tanpa upama nunggu temete sing tertak kanggo nelesi lungka-lungka ati aku nelesi sampun matur nuwun Mbak. Ngadeg Mbah Waloya. Nggih. Jenengan arep nyerak manajermu apa? Sopo? Ku sing manjak ngerak seragame padha karo jenengan. Nggih, niki mau setingkane dawuhipun Pak Lurah kalian majukaken nggih. Iya. Gemeni wekdal Mbah. Nggih. Wis setengah wis setengah siji. Ya. Mongko iki engko kudu jam 5 iki kudu wis masuk tol. Nggih. Oh. Kersanipun? Ayo diteruske lakone sike. Oh ya. Nggih, nek ngaten panjenengan nglajengake lakon kula tak teruske lelakonku. Oh, nggih. Matur Bapak Ibu, mugi pinaringan Bagas Waras pesan malih guyub rukun jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya. Nyuwun pangapunten sedaya lepat. Ya. Ah, ya Mbak. Tak dherekake. Ngati-ati Mbak jenengan rene karo sapa Mbah? Nikale bojo. Sing nyopir sapa? Dhewe. Nyopir kok wong loro nah eneng-enengan. Semelang tak tutuki ya ini. Iya. Ayo Mak tak dherekake. Kira pate kasih nggo para pepunden dalang. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Wah jan ana panjak nata wayang ngungkurke dalang. Nek ora ning Ansor Laras ora ana wong lancang ngono kuwi. Iya. Heeh, ora apa-apa. Wis seragame kleru. Ya yo tak dherekake. Tansah marmaring sukma. Sinakmaya winasya ing asopi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning marana tarlen saking liyap-layape ngaluyup. Pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Kraton Negara Ndrawati iki kaya ana rame-rame, Nduk. Ayo disusuk bareng-bareng, Mak. Iya, kowe karo aku ming wong wedok aja ngasih ngeribeti, aja ngasih kesempatan ngaraten. Nek pancen iki mengko ki enek peperangan ngono, Negara Ndrawati geger, mengko mesti awake dhewe nyingkrih wae, Nduk, supaya aman.